podcast gini, lanjut di konten selanjutnya. Kita masih membagikan amanah nih guys. Ya mau bertak kunjung sama Mbak Palkio. Terus kita selanjutnya ini ke Mbah Tamiran dulu guys. Mbah Tamiran yang ngomong omahnya buka guys. Walah omahnya ngeri. Selanjutnya adalah di Mbah Tamiran. Treknya rodok lumayan ini guys. Guys. Treknya rodok ngeri dalan iki. Mbah Tamiran iki lha. Lah iki kok kene iki yo cek bingung guys, bar iki meh dibagino. Ning endine? Ki mau gak ketemu Mak Ayu kene juga bajai. Ternyata tidak di rumah. Jadi kita ini pinjem bajai Mak Ayu sebentar ya guys ya, karena yo ngerti dhewe nggowo ngene iki gak iso wong loro. Walah. Kok anu ning ndi Mbah Tamiran? Jadi nggak mau ngenean ki gak iso yuk guys. Nanti gue mau numpak motor dan berdua dan ini cuacanya wis mendung wis sampe hujan. Jadi ini kayaknya cepet-cepetan juga. Amit mbak. Yes. Ki. Gak usah suwi-suwi yuk guys. Yuk kita ngekenung. Gak soal lagi. Main kan wis mendung. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mbak. Mbak Tamiran. Juga ceplosan Mbak Tamiran lho. Batam. Tam-tam. Beng-beng apa tam-tam? Batam. Assalamualaikum, Mbah. Assalamualaikum. Bang, sal rezeki. Anceng maring ke rezeki, Mbah. Mbah, disuruh-suruh dulu. Sari. Bang, sal rezeki, Mbah. Bang, sal rezeki niki, Mbah. Niki. Kangge Mbah Tamiran sampe Ibu Rizki. Jenengan sare ya, Mbah? Iya. Oh, alah ngapunten nggih, Mbah. Ngapunten ganggu nggih, Mbah. Nggih, pun Mbah diteruske meleh, Mbah. Kula langsung nggih. Assalamualaikum, Mbah. Guys, malah gak penak aku iki mau bengkepuk ae cengkeme. Ya tak pikir wong ini luri guys. Iki mbok takok dhewe iki mau piye. Takok mau dibantek. Ya piye nang wong terah nada nem ki. Melon ing menggeger. Heeh. Kok terah ki suara nem iki anu gak kok speaker masjid tok. Walah ngono. Padha ae aku dhewe iki nek kadung bunga-bunga ya kayak speaker toak. Guys iki ora arah iki ning dineh iki. Iki guys ning dineh iki. Iki terpantau iki weteng kuwi rada ora penak tenan iki. Iki mang yo ngono yo jagi yo sambat ae lho. Heeh, jagi wetenge mang yo sambat. Apane biar makmu walang gatel-gatel lho. Wetengku ki gak penak guys, makane kenapa makmu yo sithik iki yo mergo wetengku ki yo ora penak. Nek kadung luwe yo aku yo mangan akeh nek pengin. Nek kadung wetenge penak apa yo mangan akeh. Guys, mengakhir akhire bali aku mau muter putah guys. Soalnya wetenge lemang lagi gak penak gak paham kenapa. Wes aneh beberapa minggu kuwi. Ya guys, nek ngono iki tak melanjutkan perjalanan aku tak golek nek guys ini target selanjutnya siapa ini kita juga masih bingung ya. Mugo-mugo ndang doakan guys iki mesti ndang iki lho iki sapa? Salen apa Fadel apa sapa iki? Iya iya kuwi lho. Iki lho, iku kan jarene orang tuane ibuke bar kapun. Iya. Ibuke apa bapake kae? Ibuke. Oh sing cedhak omahe anu to. Heeh, heeh sing yo ngarepku yo. Ngar yo gak apa-apa yo ngar yo. Iya, heeh. Yo saya ning ngar yo ngar sik yo. Iya guys. Nek yo gak eleng guys sapa sing kudu dikeki soalnya yo ki mang. Yo sepurane nek kelewat yo enek-enek anune kene luput lali. Yo berarti memang urung rezeki yo. Sepurane yo guys yo ki yo. Soale yo memang ora wong kene tur meneh iki mau yo gak ketemu mak. Heeh. Dende yo bingung. Kudu mbek sop kudu diparingno sapa iki yo. Heeh. Ora rep guys. Lho pake wis tutup guys. Tutup. Saya lanjut ki selanjutnya dulu ya guys ya. Oke. Sampai di rumah ya. Assalamualaikum. Sini lo kok gede-gede kena apa? Kamu ini emang kena apa dari TPA ini? Gelek ide, si Anu nama gelek ide, dia ini TPA. Oh, lah kamu kok gak merah TPA? Lagi mau les,
dulunya enggak ada. Oh, ala. Rasidu les rasidu TPA mah. Penjajan mah ya. Yo niki lagi maringke niki enten sembako yo niki saking bumbu amanah saking almarhum Bu Rizky lewat Bu Kiki nggih niki maringi sedikit rezeki untuk berbagi lagi mungkin bermanfaat ini sebagai Valen ya. Iya benar ya. Apa jenis Valen? Anis. Anis. Anis sing kono lho. Oh iya ya wis teru ya Allah. Nggih di Anis, buat di Anis juga ini buat Yong. Sehat nggih Yong. Alhamdulillah. Pripun keadaan ini wis sak sane iki? Pun lumayan konser 198 nggih. Alhamdulillah. Iki tengok-tengok teng jari nggih. Sumpuk anu ni hawa. Nah nggih listrike nggih mati. Mati. Ya wis niki pun kula cepet-cepet nggih Yong mergine gak tuh mas saya pergi Jawa nih kayak ya ya mau Bu Rizky Bu Rizky almarhum. Oh, yeah. Bu Rizky almarhum. Nggih. Yeah. Atur nuwun. Yeah. Mugi diparingi kagungan sakine. Amin. Paringi sehat sing maringi niki. Nggih, amin. Oh, nyatur mawon lan kula nggih nyuwun tur donga kang jenengan-jenengan diparingi sehat. Yeah. Amin. Mugi Yong Nas jenang sehat ya, guys, minta doanya. Amin. Yong Nas bisa beraktivitas kembali amin. Seperti dulu lagi. Kes monggo nggih. Yo, kula pamit nggih. Amin. Bareng ke sapa? Sini omah. Heeh. Enak wong. Muala. Gawe, Mbak. Oh, medomel. Bapakmu kerja. Wis salim. Salim. Mama mau. Ya ben nggih ya, pamit nggih. Nggih, Pak, aku arep wis rapi. Mboten napa-napa. Kok anget teh gedene? Makmi, anu bar imunisasi. Oh, anget. Anu yo, apa? Pikirane sing mriki sing. Walah, saged di anu sembako niku. Dibantu. Nggih, dibantu nggih. Rondo napa kok. Tapi ati lho yo. Kene makan kan ana sing. Iya, ngono kuwi lah. Nggih. Lah pripun? Dari kula. Sing tepat sasaran ngeten lho, Mak. B, sing tepat ngeten. B. Sing dicium yo kena. Pundi? Loro, tapi nang anu nang wis dulur wedok loro, dipen dulur wedok. Wis nang ana, Mas. Endi? Wong niku pira ta? Sing gule wong pira? Niki kirang 7 berarti. Ya ora lah. 6. Kirang 6 iki. 6 orang. Mbah. Nggih. Mbah Lam. Cedak kuwi rondo pala. Mbah Lendi. Mbah Karti. Mbah Karti. Sing kanan niki, Lek. Tok. Kandring misore Mbok Haji, Mas Haji. Oh, sak nek saking mriki tak derenge Mas Haji. Nah, pas sampinge niku. Mbak Lam. Terus niki Wingking, Lek Jum. Mbah Marka. Lek Karti ya. Lek Karti. Mbak Karti rondo. Nggih. Mbak Karti griyane pundi? 4. Gurine Mbah Ranto. Iya lek kartu iki ndek wau sing sampinge niku to warung kopi niku. Nggih, nggih. Terus kerang kali pundi? Kerang loro siapa? Mbah to. Jenengan keadaannya pripun nih Mas? Pripun enak pun sehat. Alhamdulillah. Hanyep tapi yo. Pripun sehat. Senyum ya, aku ki senyum. Oh. Sampe gak sok senyum. Ululululu. Senyumnya gimana? Iya, gak apa-apa. Senyumnya gimana ta? Ululululu. Mana cah burungnya cah? Oh burung. Burung kakak tua. Lihat tante pal. Dek peron lah kali mami. Mau gimana cah ada damai semua kok. Lihat mak itu berdiri di bawah. No no parai. Walah halah. Iya iso. Dede. Ayo naik bajai. Eh, mami. Nek mbok anu naik bajai gelem kok. Iya. Kasih. Karena ikan cacat. Niki. Ya, ana sedhep gawe cunduk kuwi. Oh, ala niku. Kurang-kurang piro? Kurang piro neh? Tunggal. Pertama. Mas, guys. Oke, guys, iki dadi lewat belakang rumahe Makmi. Lah niki griyane dereng dados. Lek to. Griyane Makmi. Oh, sama mereka pun dados. Walah ki yo cedak-cedak kene guys karena kan memang anak tetangga yang perlu dibantu. Jadine yo wis sing
sekira ini cedak-cedak sih. Mangga. Iya. Apa yang gini apa? Mencil. Oh alah tembusnya kene toh. Assalamualaikum, Mami. Ganggu apa buatan? Niki ajeng maring ke rezeki sekedik. Lu diparingi rezeki. Dikei rezeki. Enggak. Maksudnya dikei gula, beras. Diparingi. Diparingi. Enten sedikit rezeki, nggih, saking almarhum Bu Rizki. Nggih. Nggih, nggih, Pon, mangga. Mangga. Pak jenengan. Nggih, apa to re? Oh, kudune banter. Oh, Pak. Jenengan. Foto kok. Foto kok jer. Kan yo bener pasti pendengarane itu pun nggih, pun suara. Oh, nggih. Sanan iki. Oh. Tak palupi. Selanjutnya, sing teng mriku nggih lek to. Sing iki lek kiri, timo kira sing nggih. Mak, sampean mung kula pagosi teng griya kok pun ilang wae kenenten. Benar iki. Iki tekulan to. Nggih, teng benar. Benar iki to apa? Tenan. Cukup iki tak satru kok. Iki lho, Mak. Bagi-bagi sembako sing rezeki niku sini kalau Dek mau mak empon tak larisi lo mak dek mau. Iya teng marut. Larisi lo dek mau. Mak payune iki lek ditukoni wong tok iki. Nggih, lha pripun ditukoni wong-wong. Lha mboten butuh ditukoni basi mboten bareng terus iten. Maksudnya yo yo wong-wong ado lho pi. Lagi iki mboten apa-apa. Lah dudu antuk dhuwit pi yo kuwi tok. Angsal dek mau. Yo wong kuwi tok, kowe karo nanam untuk payunan 200 ditukoni permisa 200. Lah alhamdulillah lho bapak. Yo wis tok, gak popo, tak critani iki aku. Mak, jenengan niku kuliah kulaan lho, Mak. Nggih. Kulaan sampe wong gak kulaan iki aku. Lah kula aja tumbas napa-napa. Kene enten enten iki lho. Apa aku jajan lho. Beras. Nggih sembako ngoten niku le, Mak. Kandhane aku ngatek kulaane ape aras-arasen kok. Minyak jenengan ya tak gocok rai mengko. Minyake telas, gulane telas. Beras enek nenggok ya wis pakmu ni renek. Beras 2 kilo setengah neneng njaluk pira? Dik wos. Dosa. Ya enek ya 9. Lho. Nggih mpo dek ngoten. Masuk. Mak iki dik wos jenenge tak. Terus sesuk pokoke ya aku tak kuwi. Ya ampun. Terus ki tok tok. Tasik yang pun kabundut iki. Arwae. Tasik tasik siji. Lah kudu jute saka kene lho kok. Sesuk borong iki. Tak kula. Apa tak ngukulak ni untuk borongan ni pi? Lain ni siapa ni bau? Sak kerdus tapi. Sak kerdus bet nanai lah aku beras 10. Kamar itu kurang pulau spiro, lo ngau sak dus spiro. Alhamdulillah. Aku rak nyawak dek jeru ni pi. Aku betul nyawak jeru pi. Jepun mak, monggo. Monggo. Ayo, lanjut. Mak yang sini mutiara tak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apit. Nggih. Jeneng sewu. Niki enten rezeki. Nggih. Nggih. Nggih sapa Mas kae? Nggih, tinggi sinten niki wargane niki. Sami. Sami mawon lah nggih. Amit nggih. Kenapa niki mriki kenapa napa? Nggih, niki. Nggih, niki rezekine saking Bu Rizki. Nggih. Amin. Empon bareng nian nggih. Kula langsung nggih, matur suwun. Empon ayang jenengan mboten usah nderek jenengan tesik gerah. Jenengan niku le. Pundi? Oh, nika sinting ajeng nika. Iya, iku sing cewek nika nggih. Kong nggih. Tekes wis selanjutnya bintang wis dangkar iki. Sesuk pira, Jess? Mangga. Nggih. Mangga. Nggih. Sisa telu. Wis ana iki. Alhamdulillahirabbil alamin karo telu ge, Bos. Assalamualaikum. Salam. Iki Mak
Niki enten rezeki. Dendek saking anu almarhum Bu Rizki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Matur suwun nggih. Terus lawan nggih niki soal ajeng jawu. Monggo nggih. Almarhum Bu Rizki sing mari iki sampun kapundhut. Monggo. Oke, guys, lanjut. Ini lanjut di rumah Mbah Markam namanya. Almarhum Bu Rizki kangge jenengan. Nggih. Mugi-mugi bermanfaat nggih. Sami nggih. Pandongane nggih kangge Bu Rizki. Nggih. Mugi-mugi selamat. Amin. Rezekine kata. Amin. Ya Allah Mbah Waras nggih. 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 Iki angsal Mbah Waras pasote betone tebih. Nggih. Terus wene, Dik. Nggih. Langsung mawon nggih, matur suwun. Assalamualaikum. Pikiran Mbah Waras. Pikiran. Kene Mbah Waras digawakno wae ngono. Ternyata ket malah tekanku. Iya. Apa digawakno wis cedhak. Yes, guys, lanjut. Guys, ini lanjut rumahnya Mbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Kati. Mbak Kati. Ya Allah. Apa? Diane Mbah mesti Mbah. Ini ya Allah, gimana dalamnya pundi lho, Mas? Dalamnya pundi? Gua mantre. Gua lemah-lemah kamu mantre. Tapi rusih, Mbak. Masa. Kinclong. Bakar tinggi. Bantuan. Nge, kangge nopo sing membutuhkan. Nge, sembako. Mungkin-mungkin bermanfaat. Mungkin-mungkin bermanfaat. Niki rezekine saking Bu Rizki. Almarhum. Almarhum Bu Rizki. Bu Rizki nek kula perantara mawon. Niku anu napa emang tiang tebih enten amanah nggih bagi-bagi. Lewat-lewat kula kali utang. Nggih sing membutuhkan nggih janda nggih anu ngoten. Sampai kali maen iku lho. Nggih. Pun, Mbah. Niki nggih terima kasih. Nggih, Mbah. Sing balas Gusti Allah. Amin. Amin. Iki mang dolan tajam mulih lho, Dik. Kok teko kene, Nek. Kula tak pundi? Kuwi nggone dulu. Pengriku ala. Kepun, Mbah. Ya Allah, jenengan bener resik-resik, Mbah. Esok pisan pasti omae. Ya pun nggih Mbah parang riye. Matur suwun pun gluduk niki lho. Nggih, sami-sami monggo nggih, Mbah. Nggih. Oh, daleme mak antre. Nggih kula. Oke, guys. Sing terakhir rezeki terakhir iki wis tenagane tarik mengko sing iki. Assalamualaikum. Oh, Mbah. Makane ayo, Mbah. Iki jenengan apa rezeki? Ayamnya kata Mbak. Oh alah, niki Mbak, angsal rezeki saking Bu Rizki kangge jenengan. Mugi-mugi bermanfaat sembako Mbak. Beras, gula, ngoten niku, nggih. Dina nggih tesek masak. Iya, Sa. Oh. Lan nggih jenengan tesek masak gambak ta maksudnya? Nggih, nggih, mungkin bermanfaat ya, Mbak. Nggih, rezekine nggih saking Bu Rizki. Nggih, nggih, Mbak. Ya kan gembak kula paruh nggih. Monggo langsung jawab pamit nggih, Mbak, matur suwun. Monggo. Mboten napa-napa. Monggo nggih, Mbak. Oke, iki wis rampung, guys. Apa jenenge? Menyampaikan amanah menjadi kurir kebaikan di hari ini. Ya moga-moga rezekinya bermanfaat untuk semuanya. Iki ndek mau rezekine memang dikhususkan untuk orang-orang yang bermanfaat. Contohnya kayak janda dan duda. Yo jas yo. Yo insya Allah kita sudah memberikan kepada orang yang tepat. Yo semoga-moga bermanfaat dan juga untuk Bu Rizki
almarhum Buruski semoga ditempatkan di tempat yang terbaik di sisinya. Wis guys, menawa tak tutup konten hari ini. Donga-dinunga moga-moga diparingi seger waras panjang umur, rezeki yang lancar, urusan hidup mudah dan dijauhkan dari segala mara bahaya dan juga musibah. Untuk sing lagi sakit dan diparingi sembuh, untuk pejuang terus dua moga-moga dan diparingi mamang sing saleh salehah sing isa mengangkat derajat kedua orang tua. Sekian dari konten-konten kami di Cipo Api Edipo Ato Alek. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.